Atur salam pambuka swasana ing panci kalenggan sing menika sinarangan foto pangeston leres sanget cukup 10 menit kula paringi wekdal keluarga rombongan pisan. Mbok Billy tidak bisa memanfaatkan 10 menit manten segera santun busana. Ngaten nggih? Monggo. Malih keluarga saking Deresan, keluarga Pak Budi Setiawan Ibu Sunarti, monggo. Lanjut foto pangeston keluarga desa, monggo silahkan langsung.
Oke, luar biasa, salam bambu saking brokat yang campur